Wong sing senengane nerak karo perataning kodrat niku bakal uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esuk mengke. Kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ing bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. Sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak, wah modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Pancanaka, kaya isih payu ya, Gak? Ha iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku tekan usus langsung modar. Kuwi jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadane niku nek dideke ngeyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa.